bedak kewan kuwi mau kurang piye, Pak? Tugasmu, tugasmu. Ngeten, Gus. Jenenge wong bebedak, wong berburu. Nggih. Coba sensan lak berburu, ngene. Kok berbulu iki kaya nek berbulu kuwi berbulu ki uler. Uler, kucing. Kuwi berbulu. Kuwi lho. Bebedak lak apa mau bahasa sensan lak berburu. Lah iya berburu. Berbulu kuwi uler. Ru. Nah. R. L. Nah, berburu. Dengan tonton kewane. Ya bisa. Biasane kewan ku nek celeng. Celeng ku nek mlayu kan gak iso menggok. Dadi pamane jenengan ngantek duce celeng, jenengan cukup ngene wae celeng 12. Niku strategine nek pamane. Upama dicontoni, contoni. Iki celenge, celenge. Celeng, celeng, celeng. Kowe celenge, kowe celenge. Kowe celenge. Nah, ngene lho, ngene. Ucit. Nah, ucit. Ucit to celeng. Ngoya. Celeng ucit to. Ngoya iki lho. Aku rek ini kan buatin suami gok, berarti nak wes sedak jenar cukup mencolok. Ini celeng berabas, berabas gitu gitu, bablas, yo berabas. Celeng, celeng. Berabas gitu bojomu kayak berabas, wah berabas, berabas. Untuk kaya, nak pamane nulup manuk, nulup, nulup manuk ini ku kudu konsentrasi. Bila perlu jangan ambekan. Bila perlu, kok itu ambekan gitu kan? Bila perlu bahasa Jawa ini apa? Nek iso, nek iso. Nah, nek saged mboten sah ambekan, fokus ke sasaran, sebul bluk. Nek wis pelurune mencolot lagi ambekan. Niku mesti kenae. Mesti kenae. Nek ngalas ki anggere nek krusek-krusek jirantal niku berarti kewan. Kewan. Angger krusek-krusek ula ki mesti. Ula. Nah, dileng-eleng. Nek mesti nerat celeng, kidang. Lah nek krusek-krusek terus meneng. Krusek-krusek meneng neh. Wong ngising niku. Tak kira ki yo kewan. Aja cengengesan. Wong ngajari kok yo. Nek krusek-krusek kok meneng bae ki wong demenan konangan. Sing baku pokoknya kudu ngatos-atos. Nek tampon ngatos mati. Nah. Iki mau gladen. Nggih. Gini. Ini Pak Yuni. Pak Yuni. Aku so ngerti. Loh, ya ora tahu sapa. Kose ya paman ya. Anu kirang-kirang setunggal melih. Pripun? Jumenenge rada mriku. Nah, merah, hijau, kuninge ndi kuninge? Hah? Ben kaya lampu stopan gitu. Kaya lampu stopan. Kaya bangjo. Lah kok nggih nyusul teng wono niku lho. Ngene lho. Iki gandeng wis wanci sore. Yo. Yo kan olahmu glegaden kuwi wis cukup ana sik. Rak. Ya ayo. Rak. Napa? Mboten kan. Rak. Rak. Gandeng iki wis sore. Cukup ana sik anggonmu olah gegladen. Ge ayo. Bali neng padepokan Karangjati. Oh iya, Pak. Yo. Jadi dilajengke benjing. Benjing meleh. Sesuk meneh paman. Nggih. Mboten ana napa. Utuke jejing meleh. Sesih mriku genti. Amun teng mriki terus. Nggih. Nggih, mriku teng mriku. Kersanipun kathah papan ingkang kangge gladen niku mbok menawa mungkin napa menika wong sak mangsa-mangsa teng pundi-pundi wonten. Mergo ning alas kula medane dhewe-dhewe. Enek sing nggon jurangan, enek sing nggon lempar, ngoten niku. Enek sing wite rumbut, enek sing ora. Ayo paman ya. Ayo paman. Nggih, monggo. Padepokan paman. Nggih, monggo. Ya saiki sing wis etok kae di lumpuke. Engko diopeni sing lara ya ditambani. Tambani sesuk digawe ning murid. Yeah.
ngono lho, Di. Tapi ya to piye to yu? Cepet, cepet to. Kowe kudu iki mau wis cepet ngene-ngene. Lah wong lerone. Lah kan yo jek anyaran yo aja diseneni wae. Lah aku yo jajaran lho yu. Kene-kene-kene-kene, para matesari rene-rene-rene. Sing mujenglekan wis kesel. Sampun gladen napa? Piye? Aku lho, balane wingi. Lah mengkon kowe siji loro, nerone nggih angel piye coba? Lah kan yo bener to yo. Ngene lho, Magesari. Piye jenenge nujah, Di, ora ngono, kudu pas karo iringane gendinge ngono. Kurang gatekke karo sing gladi kuwi. Mbok menawa kakean. Lah, mbok menawa pancen kakean gawean. Dadine kurang kurang fokus ngono kae lho. Lah, nggih kula kemutan. Lah, gendok anak niku lak jenengan sukani gaweane akeh banget. Nggih, dobel-dobel. Iya. Ning aku yo seneng. Tak sawang wis sawetara ning padepokan kene, Karang Jati, kowe do seger-seger kabeh. Oh lah nggih ngetok-ngetokne to Nyai. Lah kok panjenengan malah kuru sanget to Nyai? Elah kowe aja ngono to ya. Nemodoro lemune kok ngene kok ya ngomong anu kuru. Ning ngene, aku seneng banget. Kowe cah telu Magersari ning kene iki anggonmu ngladeni ki mau doro kuwi yo suyut. Kowe olah-olah prigel noto petretan yo prigel pinter saiki petretan kene lak apik-apik kabeh to iki padepokan kok apik kok sirami bener go sapa coba. Lah iya aku ramai to. Nika lagi awet dawuh pitutur padu panjenengan. Nggih to, ning padepokan ki nek iso ya nguri-uri budaya. Nah, kuwi kok damel. Nah, ora mung mligi nyambut gawe pawon tok. Ning uga melu nguri-uri kabudayan. Aku mau seneng banget malu. Gendinge mau penak banget lho, jane kudune dijogeti sing nganti neleter ngono kae. Lah nggih. Bubuk asmara ngono kok. Malah kowe do nata kursi nyandai petetan. Lah wau tesih sulak-sulak kok Nyai. Eman-eman banget. Wis saiki ngene, aku pengen nonton, pengen nyawang. Raan to bar gegladen to? Jogetan to? Olah swara wis jogetan. Aku pengen nonton coba sepiro gegladenmu. Yo kaya ada wingi rak wis digladi to. Yo apa pangkuran kae rak yo apik. Aku ketene iki mau dorong suwen iki lho kok nang dino ora tak mantuk iki lho. Nah, sing iki ya. Ayo. Bali menang. Ya, Bali. Aman.
kene. Ya wis aku sepeda. Oh berarti ya kudune ngene iki mau. Mager sari kuwi duwe ya ora apa-apa wong genep setahun kontraktual ning kene wis pinter keprigelan liyane mung olah-olah karo noto petetan. Dadine iso olah beksa sesuk anu undang guru go anu olah vokal lho. Nah, oh nggih. Anu kegiatan kuritan ngene. Lah kegiatan. Sampai banget to. Kusik-kusik. Iki berang-berang dino kok Kyai Madara kok ora bali yo. Lho. Aku ki yo sesuk menteni saja nih kok ene opo yo nang ngendi konten. Lah wong jarine sopan. Lah iki oh. Kene-kene. Wis akeh nanti. Jenengan ki mantuk keng kadipaten kok sajake kok susah sungkawa niku wonten apa ki? Prayogane aku tak linggih. Oh, lah Magersari ki ya ora tanggap ngono. Yen lak kondur saka adoh kuwi ya dicaweske unjukan apa pacitane ngono. Ora bareng-bareng sing siji nek kene. Nah, rikat ya tak ewaki ya. Aja nganggo suwe lho ya. Iya ya. Nggih, pripun? Penjenengan kok sajake susah. Sing ora susah wae kepiye. Susah kuwi iki mergo menggalih lelakon kang bakal tumpuh ana ing padhepokan Karangjati kene. Lelakon sing ajeng katempuh ing padhepokan Karangjati mriki enten napa? Nyai. Pripun biyen waloko mawon enten kedadean napa dadi kula nggih plong kula niki sampean lho niki la kene dicalke sik kon ngunjuk sik kon ngunjuk kon ngunjuk monggo salit wis pe pancen Magersari ku ngene tenan ter wis tanggap nyai. Ngatur kok. Cek ngelak. Pripun. Wadi kang sinengker. Ono padepuan Karangjati kini. Wis kadenangan karo adipati Yudaning Rat. Loh leh. Malah keleresan toh. Nek pun kadenangan kalian Kanjeng Adipati. Sing penyanyi samar ini ku nopo. Apa rumangsamu ora ana lelakon apa-apa ngono yen wis kadelangan. Lho, lha enten napa lho panjenengan nggih mboten waloka kalih kula kok. Nyai. Magersari, sik ya. Sajake ana bab sing wigati. Oh, kowe cawiso darane Kyai Kyai Madara sik ya. Yo. Saken nggih. Cawisno ya, aja ado-ado nek tak timbali kudu ndang moro rene. Nggih. Nggih kados pundi pun ajengaken. Sawise Pangeran Yudaningrat sinengkake ngaluhur jumeneng adipati ana ing Jepara. Ora mung kandhek tekan semono. Ana kedadean-kedadean. Kanjeng Dipati Yudaningrat duwe rasa milik susu muluk barang kang melok wujute yaiku bumi menureh malah kelakon dardah kelawan kadange ora mung cukup semono malah saiki ngongkreh-ongkreh wewadi kang mbok tresnani king mapan ana ing padhepokan Karangjati wujute anakmu lho Wicitra kenging napa kalih Wicitra niku nyai panjenengan gak waloka mawon ngoten lho. Sapungkurku saka pendopo Jepara. Aku dikanteni pusaka ligan ingkang supaya mbrasta wujute tunggak jati kemadoh. Tunggak jati kemadoh. Napa menika, Kyai? Tunggak jati kemadoh kuwi
sing dikarepake ya iku nguri-uri terubusaning mungsuh. Anakmu Wicitra dianggep pepalang tumrap gegayuhane Kanjeng Dipati Yudhaningrat ing wisuke. Mergo mangerti yen to Wicitra kuwi dudu anake dhewe. Loh, kok mengaten, Kiai? Mulo Kang Soko iku. Kepiye? Yen perkara iku ora tak tindakake, Nyai, aku, kowe, lan kabeh para magersari bakal ditumpes kelor kalebu lelangen ingon-ingon kang mapan ana ing padhepokan. Oke, Mandoro. Wicitra niku kula openi wiwit lahir ngantos akhir diwasa. Kula anggap anak kula ki, Mbak. Bener. Yen Kanjeng Adipati niku ajeng mejahi cek kula mawon. Kula mawon sing dipateni. Kula mboten trima. Sabar. Perkara iki mbok menawa ana dalan kanggo aku lan kowe. Duh. Gusti ingkang murping tumati. Mugi paring pitedah margi ingkang prayogi Gusti. Supados padhepokan Karangjati wal saking bebendu ingkang kados mekaten. Kyai Mandoro. Sepinten resna kula kaliyan Wicitra. Kula mboten saged gesang tanpa Wicitra. Wicitra dipercaya, kula mboten trima. Luwih becik kula mawon. Rama, Ibu. Ini wis gedhe. Yen ndek kepinginan matur karo Sipu. Apa sing mbok karepe? Kok nangis iki lho? Kene. Wicitra. Kene to. Kene ngopo? Kene. Aja nangis. Tawan-tawan tangis ku ngopo? Kene. Eneng ngopo, hah? Ana kedadean apa? Kowe ngomong kabar apa, Ger? Coba. Walu kowe, enek apa? Hah? Kowe sik tok enek apa? Kowe kira anakku sing tak tresnani. Wis yen ana apa-apa ya matur karo ibumu iki. Hah? Enek apa? Sejatosipun kula sampun mangertosi. Ngerti apa, Le? Dawuhipun panjenengan. Piye, Nger, matur sing cetha Wicitra. Matur sing cetha ya Nger ya. Sampun mangertosi. Apa ingkang dados aturipun Kanjeng Rama? Lho. Rama ngendika apa, Nger? Rama, iki mau lak ora rasane apa-apa, Nger. Enek apa? Ana apa? Aja kaya ngono ya, Nger ya. Iki. Aja nangis ngono to. Itu Kak Rama iku kadhawuhan kon mateni aku karo Kanjeng Adipati. Aku wis krungu kabeh. Ibu. Sebel bengkrung kok nih. Apa sih ketika-tikaannya? Rampamu. Aku wis krungu kabeh. Aja sebalan. Aja sebalan. Impun ibu isi urep berabakal, berabakal kelakon mateni kowe. Tinimbang kowe pun ibu weseng di mateni kowe. Ora ibu. Ora. Aku terus mengalami ibu. Romo. Aku yang mengerti. Wicitra. Kowe ngopo. Itu aku rapo mateni.
Kanjeng Rama bakal entuk pidana saka Kanjeng Adipati. Ngerti saka sapa iki perkara ning pun Rama nggih. Aku wis ngerti kabeh, Rama. Aku terus wis aja nangis, Ger. Aku ya banget terus karo sira, Ger. Wis. Aku ya wis. Wis. Aja nangis ya, Ger. Wis. Bakal ono dalan liyo. Bakal ono pepadang kanggo kowe, Ger. Aku bakal karep to kanggo Rama nopo. Ger, Wisitra. Wisitra le. Ger, tangi le. Ger, Wisitra. Ono manungsa ibumu. Wisitra. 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 Le, Ger, Wisitra. Wisitra. Tinggal ibumu tong Ger Wisitra, Wisitra. Iki tutup perkaramu, sejak tidak perkara nek bapakmu karupun ibu. Ger Wisitra, Wisitra. Wisitra. Orang orang iros. Wisitra. Pinunggel semen. Loh, ibu, Rama. Wisitra, lha kok malah... Ora mesti. Kok padha tangisan? Wonten napa niki? Wisitra. Wisitra! Wisitra! Ya ngapa iki kowe, Dik? Ora mesti. Mamban Baudara. Wisitra wis iki. Papan mau turu. Monggo. Monggo Kanjeng Dipati Yudhaningrat. Duk rikala satu penara ingkang sekeca. Resik. Sampun kanthi dhaken. Mesti ini pun sampean-sampean itu mboten sedih. Karena menopo menikau kadang kulo. Menikau kadang ini dikelilip kulo. Tegesipun. Jika sedih, senadyan to mekaten menikau ingkang kulo wentah wiwit alit. Pun mboten sadi penggalih. Aku rung pitoyo ini ki, wis tumukan ikpati. Angge, di titip periksa riin. Pinter sampean. Sampean tegesipun setyo tuhu kasatyan panjenengan nindakaken dawuh kula. Nggih. Duk rikala semanten kula sampun ngendika. Matur sampean. Menika kang tuhu. Durika dipun warangkani. Tegesipun pundi? Bentuah kulo kulo sebut. Ameniko nayoko ingkang tuhu bekti dimasak bendoro ngata. Masih. Meniko sampun rampung. Pun indahnya wajib kau mantu. Kau wangsul dengan Adipati. Kau wangsul. Eh. Biye. Sampai no. Mandeng ora wes. Meniko sinten. Meniko yuk kuo pulau pun prameski. Putra sampean.